簡単。di kontrak mau. Oh iya lali, tuh cuci tangan. Cuci tangan sih. Ini cuci tangan. Ini dia ketemu. Lupa cuci tangan ya guys. Tara, kontrolnya dibuka. Wih, iwake kok cilik men ngene. Kok cilik men ya iwake. Kurang cilik iki. Suruh telepon ya. Oh, HP ku. Oh, juminten iki nyapa telepon barang. Endi iki sing dipencet ya tombol iki? Lali. Oh, iki. Halo? Mbak. Jom. Endi awakmu? Iya. Gimana kowe sing telepon? Iki aku. Bu Maria. Kowe ning ndi? Iki aku neng taman iki. Weh Mbak Jum, aku iki neng taman lho, masamu. Yo wis no, santen ben biasanya ya. Oh, sok tak kowe neng taman yo nan. Wis, wis ana. Oke, aku tak OTW rono, sik tak bungkus iki waktu. Oke oke, pateni. Bye. Dan minten ya dari ketemu mana jalan terus aku telah OTW. Nanti Mbak Juminten ya ini bareng kok irung teko-teko jere OTW rene. Oh, kai jem. Wis loro ne. Oi, wis mung. Mbak Jumari ya. Suwi ta wis. Oh, ya metu ya sih lho ya te. Wih, gede-gede lho ya. Makane. Tante. Tante ini tak teko-teko. Tak kira lek rasa dari ini. Cek nato sikil. Sikil toto. Hari kau ngendi kemang? Yang gulai dirimu nato. Tepat teko. Gulai. Gak usah ngomong. Deh. Kali ini kene. Ibu no. Sito. Nengarpe. Sito. Tinggal timun. Tinggal timun. Nak kau mau isomo neng taman biasa nih. Ya kita taman biasa nih toh. Lah mangkane nih. Belok manten. Ah, lha mbak ngene iki lho. Aku iki lho. Ngene apa? Lunga pirang-pirang tahun. Tapi duit kok ora mlumpuk, mbuh parani nyandi, iki ora suge-suge. Oh, ngono toh. Ora. Aha, aku ngerti carane. Iya iki. Cara nih, cara kita nih harus lebih giat mendekatkan diri kepada Yang Maha Kuasa. Terus dari mana? Kepindo. Kepindo, kita rajin menabung dan juga rajin bekerja. Semangat. Semangat 45. Cuma 45. Tapi lah semangat deh. Semangat 17 Agustus. 17 Agustus kapan wis lewat. Hmm. Pokoknya semangat. Terus ngirit. Ngirit
tapi ojo pelit. Irit ojo pelit tanda tanya aku piye iki maksudnya. Oh, nek libur ini ki kaya mangan ya mangan, kaya turu ya turu. Terus ono kuwi lho. Kan enggak boros toh? Oh, bontrot lho. Bontrot yo oleh. Bontrot sego. Jadi aku mah pas mbok telepon ki lagi buka bontrotan. Apa bontrotan apa? Iki ta. Apa bontrotane? Iwak are jele. Jele. Enggak wani jele lah mau oleh ndi, Mam? Tuku ning pasar apa piye? Ki malah kegodok sangko omah. Walah, iya bontrot kayak ngirit ngono ta. Ngirit ta. Inilah satu-satunya jalan satu-satunya supaya biar kaya katanya. Katanya. Wis sampe lagi mang. Sampe lagi. Oh, sampe. Wis loro lo. Ayo, lihat kita. Sudah neng mongko, utewi mongko ya. Sebenarnya tinggal gini ya, Bang? Iya, tinggal lah. Ngasihnya kok angel ya? Kelemon ya, kelemon apa? Teni toh? Jadi tinggal. Teni. Jom. Teni, jom. Manten nih. Oke, mantan nih. Oke, mantan aku.